aksara swara. Aksara swara ginanipun kangge nyerat aksara vokal ingkang dados wanda swara. Mliginipun ingkang asalipun saking basa manca. Dadi sing basa manca kaya ero para manca niku. Ngono iso nganggo Tapi nek aksara Jawa ya ketep nganggo eman ya heman. Mboten eman. Ngangge wong ku basa Jawa. Nek kagem basa manca. Aksara swara menika. Aksara swara mboten saged dipun dadosaken pasangan, kudu dipangko. Jadi nek ana ingkang nyerat nun sewu langgone iki guyu sing rumangsa guyu iki. Sing nang HP-ne asmanipun lak wonten aksara Jawi ya. Ingkang wonten niki lho. Aplikasine nek wonten aksara Jawa, pone no hadi terus ora no hadi nanging nganggo Jawa. Asma panjenengan wonten HP wonten niki kula waos wonten WA. Niku ingkang wonten aksara Jawi. Menika ingkang lepat ora ana aksara swara iku dinggo pasangan. Lah iki menika mboten leresaken. Palme Ibrahim Anwar. Ibrahim mati, Anwar ane ora kena didokok dinggo pasangan. Nang wonten HP niki wonten Mas apa iku? Wonten niku. Sedaya panjenengan kula critani sedaya WA panjenengan. Mangke nek sami ngertos sedaya. Iki jebulane aku nek nulis iki keliru. Taksih wonten ingkang nyerat ngen sewu. Nulis aksara Jawa iki dinggo nulis aksara Latin saiki. Nulis panjenengan nulis sapa? Cobi Mbak, sapa? Ha iki sing jajek. Tulisane piye? Nek nulis aksara Latin sapa? Macane sapa? Lho kados nika. Ha iku sapa niku? Nggih. Nika menawa maosipun sapa? Sapa kowe? Kula. Tulisane kula. Tekse kata ingkang nyerat kula. Nggih. Nika engko diowahi. Maksud kula menawi sampun kula aturi seserpan panjenengan gladi dibenerno. Panjenengan HP menika mboten kangge sanes-sanes. Nggo gladian sinau basa karo nulis. Panjenengan nyerat wis akeh mengke kula leresaken nek kliru. Dadi jenengan mengke ngertos nyerat wonten pundi luwe-luwe bu guru nek mulang murite kok kula bojo kula ora. Tulisane bojo kula ora bojo kula ora iku bedane iki. Nggih. Lan jeneng kulino nganggo dak bojo kula ora. Kula bojo kuloro bojoku lara kula iku kula lara ndak lara ndak bojoku nek kedadipun kertosi nggih menika sekedhik sampun saiki ayo padha nulis nggih nun sewu Mbah nggih badhe nyuwun priksa babagan aksara marda menika nggih. Aksara murda menika nggih cacahe wonten 7 nggih Mbah. Nakata sapa goba. Lah sakmangke menawi badhe nyerat nggih nyerat asma diri ingkang boten wonten aksara murdanipun wonten ngajeng. Nah, ngoten niku pripun? Saged dipun napa ingkang dipun gantos aksara marda niku ing aksara saklajengipun napa pripun nyuwun pitedhahipun Mbah. Sampun kula tak serempet to. Dados Sartana. Ana kabeh iku. Martana ma ora ana aksara marda sing ana ta ya tane nganggo marda. None nganggo mudha iso ning ora usah kakehan mudha setunggal mawon saged.
Nanging menawi ratu biasanipun pakubana wong agem murda sedaya. Awake dhewe dak ora ratu ya cukup ora usah kabeh. Martana saged nggih. Anik Arini. Arini iku upama arep nganggo aksara rekan kan dipun parengaken. Jeneng saged apa Hani swara saged. Iki ora nomordane nang. Jenenge Ani Arini ku gak nomordane. Ya biasa. Ya Ani iso nganggo no. Ani pun serat. Saged nggih. Nek ora usah akeh-akeh. Lho to iku gandeng tulisane Martono ya taling tarong. Lah nun sewu panjenengan menawi asma jumbuhaken asma ingkang wonten Martono tulisane Martono, Martana ya Martana. Nek contonipun tulis seratanipun Martono. Rak wonten ingkang tulis Martono, Martana. Saged Martana ya Martana, ning macane Martono. Jadi jumbo kalian ingkang dipun kajengaken menika. Wonten niku wonten KTP. KTP menika Purwanto, ana sing nganggo A, ana sing nganggo O. Nek nganggo A ya ora usah taling tarong. Dadi ora kena diopah nggih. Menawi kula niku wonten saking anu niku no hadi pura, niku no hadi pura ngangge O saking mriko ya aku ya nganggo O. Monggo mbok bilih baksa wonten ingkang badhe dipun pitakenaken. Nanging sampun kata-kata nek iso ku aja nganggo murda akeh-akeh. Namung samadya kadang anik kan sak tembung. Hari ini ngangge sedaya mboten napa-napa. Yen upami benten kalian ratu sinuwun pakubana pane wis gedhe, kone gedhe, bone gedhe, none gedhe. Sedaya nika kagem ratu, nek kagem awake dhewe disarangan ora usah kabeh kaya ratu leh bandingi. Satu saged bane sak tembung satu sapa pamane Nurmantaka. Ya none tok ae ora usah nganggo kone. Nggih. Nurmantaka ngoten pun saged. Aksara swara sampun A, I, U, E, O menika ngaten. Aksara swara mboten saged dipun dadosaken pasangan, mau kula aturaken. Pramila sigegan ingkang wonten nangipun kedah sinandhangan pangkon. Wau kados Muhammad Amin. Muhammad done dipangku, pun saged Muhammad. Lajeng pangku mboten saged Muhammad aksara swara A iku dienggo pasangan mboten saged. Nggih, saged ya mawon, matur nuwun. Wah, iki lho aku mulang permadani wiwit bergodo iko nganti nembe menika. Semoga sampun sami nyerat asmanipun. Sampun yakin? Tapi panjenengan majeng pun serat. Gentenan jajal. Lho ora apa-apa nek ora bener tak bener. Monggo nyerat asmanipun. Ingkang salajengipun jajal nulis desane. No Hadi Dukun Jeraka Desa Minto Basuki Syukur iso Kecamatan Gembus Kabupaten menawi dereng jangkep No Hadi Pura di Dukun Jeraka Desa Minto. Nah ora iso No Hadi Pura Jeraka. Sak isane nek kirang kula leresaken. Coba dipun serat. Nuwun sewu dumateng panjenengan mangke menawi nyerat nek mulang nek nyerat nulis aksara Jawa ku beda karo nulis liyane. Ya gini kok beda. Satu tidak ada spasi 100. Jadi nulis aksara Jawa ora spasi. Dua kalih. Nah gandul. Gandul long garis pinter iki. Nggih, gandul garis. Dadi ana garise iki ngisore gandul. Niku carane wong nulis aksara Jawa. Nek ora ya ora usah iki lak tata carane nek ana garise upama ana soal
diparingi kudu nulis nang sore.